Atur wiluja ingkang samiya rawuh wonten mriki animi wasapa kita hormati miyose Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan ingkang bernata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa di timur matahari mulai bercahaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia di timur matahari mulai berjaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita semula pemuda Islam Indonesia ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo belani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya saking napa kejaba saking agama sebab enggal kita enggal padha angupaya yen ora kersa uga kena cobane manungsa iku bakal tumiba nanging kita ora ngertine bakal tumeka amin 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 ya Allah rabbal alamin amin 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 ya Allah rabbal alamin amin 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 ya Allah rabbal alamin do Gusti nyuwun ngapura. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Allahumma barik lana fi rajaba wa sa'bana wa balighna ramadana. Allahumma atina siratal mustaqim siratal anbiya'i wal mursalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi. Do elingo wong uripiku sedelok aja wegah aja sungkan padha poso yen ora poso uripe bakal nelongso sebab urip ninggal poso apa donya ngelingono yen wis ning isor sembojo wis ora bisa arep sambat karo padha. Sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Kembang-kembang ombak kembang-kembang padha ngokro kembang-kembang ombak kembang ombak padha ngokro ayo padha delok daya karo singgo ayo padha delok daya karo singgo. Iki rendang apa ketiga kembang jarak ombo-ombo. Iki rendang apa ketiga kembang jarak ombo-ombo. Ngaturi sugeng para pamirsa monggo pinara ingkang sekeca ngaturi sugeng para pamirsa monggo lenggah ingkang sekeca.
kembang kopi, kembang kopi isine siji. Kembang kopi, kembang kopi isine siji. Ojo podo wedi tiang grandana tiang santri. Ojo podo wedi tiang grandana tiang santri. Kembang koro isine songo. Kembang koro isine songo. Ojo ngolo-ngolo kula niki tiyang desa. Ojo ngolo-ngolo kula niki tiyang desa. Kembang trimo, kembang trimo isine limo. Kembang trimo, kembang trimo isine limo. Ojo ngolo cakra budaya derek ulama. Ojo ngolo cakra budaya derek ulama. Kembang jambe dironce-ronce. Kembang jambe dironce-ronce. Ojo padha ngece kula niki wong ra duwe. Ojo padha ngece kula niki wong ra duwe. Panase yo mas ning alun-alun, ayo penang kula nomah. Ayune yo mas surga piyo kubrake wong omah-omah. Wetan kali kulone kali, banyu milinge tanpa rane. Ojo lali yo mas karo koncone, mongko mondha bunga atine. Irang-irang montore kanjeng, gawa rene tak setirane. Yen te seneng ojo dipandang, goleki ngendi omahe. Mas Tingil Kuningan yo mas dipotong-potong. Apa bisa batekake. Kelingan yo mas kelingan sopo. Kelingan kebeciake. ireng-ireng ya mas yo montore kanjeng, gawa mrene tak supir-supirane. Maju jaya kendaraane, Pak Sutresno iku supire. Eloke Pak Tirto Nadi saben dina menyang neng sawah. Eloke bocah saiki gedhe sithik ra sapa omah. Ireng-ireng yo mas dijemputono, karo sapa kantut angkasi. Yen seneng yo mas diturutono, ning dinya pira lawase. Gawe omah ya mas nganggo boto, batane dipaca-paca. Papan umum lan uga pariwisata, ayo dijogo aja dirusak. Pibut ya pibut. Tinggi gunung Kampung Malayo, sarang malingkar di pinggir kali. Sarang gurun di atas
pujaan lagu keroncong dadi pujaan Mandong menjahit sarung benangnya ikat jarumnya putus hati yen putus sapa sing ganti kawarono pemuda Jawi nama Islami tinggi gunung kampung Melayu sarung malingkar pinggir kali sarang burung di atas kayu sarang terlihat terlalu tinggi Mendong menjahit sarung benangnya ikat jarumnya putus kedondong ya nona bikin rujaan lagu keroncong dadi pujaan atur pulo dumateng kasamya datang ini negeri apa? Ini negeri Republik Indonesia dasar negara Pancasila temboyan kita Bhinneka Tunggal Ika berbeda-beda tetap satu Indonesia ini negara Republik Indonesia dasar negara Pancasila semboyan kita Bhinneka Tunggal Ika berbeda-beda tetap satu Indonesia ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo belani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya akhirat kejaba saking agama sebab enggal kita enggal padha angupaya yen ora kersa uga kena coba-cobane manungsa iku bakal tumiba nanging kita ora ngertine bakal tumika nggih menika pamitasane Bapak ingkang mongko kalih saya katakan seni cakra budaya irah-irahan